pinggiring pengawan dumateng penonton kula aturi medal ruwet nggih tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane samana wis tongkap pitang ketika ning pinggiring pengawan saben-saben mong tansah kelingan wis prasetyo ing janji kang suci ing lair terus sing ati senajan kaya apa manungsa mung bisa ngreka jangkala Gusti kang paring iki lan pasti kita saderma nglampahi ning pinggir bengawan wayah sore mong tansah kelingan kawan-kawan semu cahayu gawe gawane hatiku senajan kaya apa manungsa amung bisa ngreka jangkala Gusti kang paring iki lan pasti kula saderma nglampahi jo he ae gawe satya hatiku ning pinggir saben-saben mong tansah kelingan kawan-kawan semu cahayu gawe senajan kaya apa manungsa mung reka jangkala Gusti kang paring iki lan pasti kula saderma nglampahi ning pinggir bengawan wayah sore mong tansah kelingan kawan-kawan semu kayu gawe sedih hatiku kawan-kawan semut ayu gawe sedih
hatiku. Met. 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 Kok kempis-kempis Met? Met. Oh iya, kok kempis-kempis iki piye apa? Apa? Kayak diparingi mik karo kayak alah ya Allah. Piye? Ambo iki minor. Piye? Aku ya ora ero iki. Bisa sabar ya. Dhewe kendel to. Lho ya tak kendeli dhewe mbumbuang iki Mas Nur. Ora apa-apa. Heeh. Nyapa Dik, delok-delok ayo. Ayo wong delok sampe nek baguse kok ngono kok ya. Kok ning nganti ngono. Heeh, Bang. Nganti mendelep. Ayo gantenge kaya Arjuna kok ngono kok. Arjuna apa slet wajan iya Mas Nur. Heeh, dadal maju tekak kono ki disiapke ya ta. Heeh. Heeh. Ayo. Ora ngoyaki cah cilik. Masya Allah. Ku ya do wedi. Aku ya geting kok ya. Ate napa? Lho nuwonten nganti mekuweng kene iki lah. Lho nek selangkane semplak apa ya? Heeh, ya ora apa-apa. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. J. Niki desa pundi Mas Nur? Karet. Karet. Nggih. Mulur nggih. Oh nggih, kadose niku. Lah nggih. Ning ya lek mulurke aja mek dodo. Ora Mas mulur ki mulur rukune. Oh nggih, Lah ya amin. tegese no. Nggih, enten Lah tegese. nggih. Yo pripun malih? Lah ampun ngono menawon. Ora enek sawerang ndonga akeh-akeh. Ayo engko, wayahe engko. Engko ya. Heeh. Pripun Bu? Hah? Ireng. Lah yo encen ireng kok ya. Heeh. Apa maneh? Masalah. Oh niki lokasine teng sawah nggih Mas Nur. Nggih, alhamdulillah niki. Alhamdulillah guling-guling kok ya. kampung ireng Nggih. dalu punika mbajak sawah. Ngono. Nggih. Heeh, ora apa-apa. Ngratake tanduran. Heeh. Lah iya. Ini wis matur nuwun Mas Komet. Nggih. Pun sik disilai papane angsal. Wis ngoten niku matur nuwun. Pripun moto? Lah, Masya Allah. Heeh. Nggih mun dilanjut riyen Mas. Yo siapke Yo iki. siap Brak. Heeh. Ya saka ngarep to nyiapke iki. Oh iya, heeh. Heeh. Ora bablas, Pak. Lah, kowe iki nek weruh sik mening kok ya ngono lho Aku modele. langsung action ngene kok. Heeh, kowe iki nek weruh sing rada mening njuk ngono kuwi semangat. Pripun Mbak? Mbak ganteng mboten? Malah wadul karo mamane. Mak aku mau ndek mantu kaya ngono. Aku ya moh kok ya. Apa maning masalah irang-ireng. Siap, Brak. Apa lagune niki? Ora ngerti apa? Ora ngerti apa? Iya, iya don joget apa-apa ya? Apa lagune? Lagune napa Mas Ndut? Wah, manut mriko. Oh, jebul do manut pusat Mas Supiado. Sugeng Riyadi ya. Sugeng Riyadi ya. Yo. Pareke kono dike. Ayo prakanca waruwana sadat loro rukun kang siji Bisuwa sira kelawan ngaji kabeh pindhone lakoni salat kabeh talune bayar royangan ing poso ana ing wulan lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau kami nama Islami agami Islam dalam sudah asal sakat lagu gue dari pangeran Met
Oke, siap ke mlaku neh. Oleh nyiapin kok nyentak-nyentak neh. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi akati arep tindak wae ora pamati adewean apa ora wedi kakakor pola-pola kakati Leresan mas alias kebetulan Iya Kira-kira kekotan Tinggal rencangi Tekan omah Mangke kulo opai topel wong legan golek momongan niki blonjo napa bayu badhe tindakan Ampun kelomas sampeyan ampun kuciwa kula dudo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjone pasar pae oe aprawan rondo bagiku ora patek penting alah tenane singkat semangat tubuh kelompok asing-asing anadan dudodi pasti tidak beda komplek Badhe tindak pundi Ren tindak wae ora numpak taksi Apa ora wedi Tindak nganggur Pulo kurun ngancani leresan mas alias kebetulan belanjane kata roto kapotan yen murun enggal-enggal rentangi tekan omah mangke kula opahi yes. Waton wonan. Jebul ya saya. Piye, Met? Aku moyo gumun. Piye? Serloke iso mplosok-plosok terus ngarepe wong. Mau ki sajane nek nyelahke iki sik juragane tahu. Oh, iki. Heeh, mau iki tak serloke tekak ngendi Mas Supi nggon jembatan. Ning ngarep omah kono kae to. Kono. Mas Supi to. Aku ya dina. Aku serlake mandek nang kono berarti. Aku mandek grek ngono tak pateni tes ngono. Kuwi jane mau maju sithik tekan kali. Arep bunuh diri wae. Mas aku yo ngelak ya lah. Iki ge mie nang mburi. Mie nang mburi kene iki Mas Komet. Pundi? Nang mriki, wingking mriki. Oh, enten. Oh, nggih, heeh. Heeh. Pripun? Moh niku pun gopak idune jenengan om. Wah aku kwao ngombe kuwi. Ampun. Tunga tak wenehi wektu kanggo mencuk bibirmu. Edan. Mergo omonganmu saru. Dilanjut malih. Diadep-adep kene iki. Adep-adepang aja ambung-ambungan. Ayo. Siap, Brak.
Rada maju, heeh. Rada maju sithik. Pancen heeh, niku jenenge sok senenge sing maju-maju ya. Hop. Apa? Apa mawur ae. Wajib nangin latang wadon nurung ilmu. Wajib nangin latang wadon nurung ilmu. Ojo liran yang durung rusak bodohmu. Ojo liran yang durung rusak bodohmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Wajib kain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liran yang durung rusak bodohmu. Ojo liran yang durung rusak bodohmu. Asale agawe wana iku asale agawe wana inamo sunar tulungi bare sambayar inamo sunar tulungi bare sambayar tulungi bare sambayar rapiku asale agawe wana rapiku asale agawe wana kinamong sunat nulungi mareng sembahyang kinamong sunat nulungi mareng sembahyang nulungi mareng sembahyang pokoknya dhewe mluwe aplayu sak keselmu Mako kitiran nih. heeh. Maju mundur ya tetep salah iki jogete. Ya ora apa-apa kok. Karang sampean rano atikane lak rada piye ngono to. Oh iya wis heeh. Macak pekok iki heeh. Ya pancen pekok tenan. Ora apa-apa ya Mas, heeh. Oh, Pak Purnomo ora ngatasi kok. Pak Purnomo ora ngatasi. Ya depke maju rono kok piye? Heeh. Sidarondo. Tombo kangen iki wis ping pindho. Wis. Seru apa? Apa? Iki pas saking oke sik dodol lagu iki sing bingung iki. Sidarondo ana busana longso ana apa mah kasih kono kuwi sayang barang kae apa. Teko siji. Woi, siji. Apa iki satanane takdirku sing jawabke sliramu petati petolande Wis kadung mati rasaku nimas rangisku weci eko elu saka uripku pari pasanggrangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara lan tresno iki wis dalaku pilihane aku sepurane yen gawe lara atiku keneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku nantengke wong liya apa rasa tresnamu saiki
rasa kowe teko gawe lara marang tresno iki wis kalahku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu apa iki eko elungo saka uripku Mari pasangke olintake kakoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu iki sakane kane sing gawe liramu kekati betolabe wis katon mati rasaku nimas rungokno tangisku dadi eko elungo saka uripku mari pasang rakyat lintange ngakoso kowe teko gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara Jos. Niki acarane napa? halal bihalal Halal bihalal nggih. Karang niki tasih wulan-wulan bodho. Minal aizin wal faizin. Do krungu apa ora? Ambekane nyong Senin Kemis do krungu apa ora? yo ora apa-apa Ora ya wis. Niki tasih Mas. heeh Tasih. iya Rampung kapan? wis ora apa-apa dilanjutke tekak rampung Heeh, dilanjutke wis mendem-mendem ngono. yuk hadap-hadapan apa mafailaton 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 assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailaton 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 assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailaton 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 assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailaton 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 assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailaton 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 assalamun alaika ya minal anbiya ilahi mafailaton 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 assalamun alaika ya minal anbiya ilahi ya erpati rote rote kabar awangine moga-moga kubilang aja sira mengamengo diturut kawe pangeran ya irfani ronce ronce kembang wanine muga-muga kumilang ojo siro mengamengong diturut kawe pangeran ya irfani ronce ronce kembang wanine
wangine mupyan-mupyan kumilang ojo sira mekame miturut dawuhe pangeran mati rote-rote kepan wangine muga-muga kumilang aja sira ning amengon miturut kawuhe pangeran monggo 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 langkai kasaketo urip pira ning alam donya kowe ora kena semono yes ada muka masak apa madhep ngarep niki dadi marep mendem kabeh podame jerapah kabeh kok dadine delongok ngono yo iya Gusti Tinggal lagu bojo loro. Ayo. Kabiasa. Telung dino mulai rono telung dino bali nang kene sing setino kanggo sapa sing setino abang biru lampune disco awak guru mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njur wakang ditinggal sirahmu terapi sobrus anom tresnane uga ada waktu mikir apa mikir putuhe mikir belandane dur saiki bingung atine sikat telung dino mulai rono telung dino bali nang kene sing setino kanggo sapa sing setino kanggo yo sikat biru lampune disco awak guru mikir bojo loro bojo sekano njaluk disayang sing tuwa jero kaki tinggal sirahmu terapi soturun ando matresna deuga ando batu mikir putuhe mikir belandane dur saiki mumet sirahe telung dino mulai rono telung dino bali nang kene sing setino kanggo sapa sing
iki disarengke dike. Heeh. Yo. Yo, apa? Daya pamriksa sampun sami kewa kula sakanta padhenge praema sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono lakan tonerang kepak rame ditane anggone peperangan cerita keroto Arya Pemangsa ra ono sing kalarang ono sing menang padha sesunggaran padha nunggaran daya pamriksa sampun sami kewa kula sakanta padhenge praema sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian mono kata sarang kepak rame ditane anggone peperangan andari pakeoto Arya Pemangsa ra ono sing kalah ra ono sing menang padha pepenggalan padha nunggaran tomprak kampung ngungkung ponang riya ketipung ngembal ponang loro to sendro tomprak belok jaran ke panyong kang merak igel Sana bangap negara-negar Kocangan nong kalian kibrat Wih cocok kagungan reok Prasoco gawe gembira Tawang mangukutane gunung lawu Kabakan pariwisata Muda-mudi peparangan asesotyo Balik kambang ombang-ombang Tekane grojokan sewo Jejadial kamono lupaku Rabe trinane mesem karo guyu Kapang-kaping tawang mangku indah Mas-mas masojo dikoyoi Mas ojo diberoi Karep jalo di esembi Tinggal aku kudu ngerti coro Ojo ditinggal kapribade ketipuran Mengkoke garing jaman Boyo segeleng Eling apa-apa Iku budaya padane padane kadapo Yo ya Woi aku bindike rame Oh dadi Cok Cok Yo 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 Oh oh ah eh ah oh oh Cok oh Yo Cho oh oh iya oh Ojo turu sore kaki ana jagat yang pokok ketan nate di sini mong tongotan sandang lawan makan yaiku ajian nipon saka tambang kota korong
iya oh oh ah oh ah oh alon alon iya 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 loro boyo keplok tangan anak-anak keplok tangan yo monggo ingkang badhe agem rezeki dumateng Mas Komet ya, monggo sawer-sawer cepake monggo ndak boyoke ben mari cok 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 oh Yos ngapet kok karang dhewe nandange lek kendel cok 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 iya oh yo cok hei oi iya oh bablas berkamera mesti capek dianya wala tak kira arep malah tari balet weh kesel Iki mau di siji. Monggo iki wae berapa Mas Komet? Oke Mas Komet diparingi es degan kae nek purun. Aku mbeh degan ora? Oh, gala-gala. Nggih, mangke nggih. Nggih, mangke. Ngidam. Oh. Ngidam mau piye? Nggih. Ora iso turu. Ya Allah. Rekosane kaya apa? Hah? Ora iso. Wane sing dikeloni gulune. Apa ya sok mbak? Wis, kesel tenan. Hah? Wis kesel tenan. Wis nek tenan. Oh iya. Aduh ya. Ya, wis pamitan sing apik. Heeh. Belas rono sawe nang pisin oh iya. Oh, ayo tuku tu pinggir, sampean mlaku tu pinggir. Tak lagoke sampean mlaku tu pinggir. Pinggir kene. Heeh. Ya. Turi putih ditancun nek kapon aku turi putih ditancun nek kapon aku ana tlerek tiba nyeplok kok ira kembangke opo ayo Mas, setangan. Wah, isen barang. Cacahe pitu, yo marang guru penelakune ora peru. Apa ira kembange opo? Para guru kang sugih apa ira kembangke apa wis pamitan wis oleh to iya kusik Jebul yo apian matur suwun rezekine nggih. Amin. Mugi-mugi lancar rezekine sehat selalu. Amin. Ah. Yes. Mbon
Mun. Nggih. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nih nyuwun. Yo. Oke, bagi Mas Komet kene rasane. Mas Komet. Kuwi disawer Mas Komet dhuwur kuwi. Lah, le nutuk lah. Lah. Mas Komet. Kae. Oh, tekan kono barang kae, kepleki. Iyalah. Modele kan. Ya Allah. Ya ampun. Wah, wis. Munggah merono neh, munggah kono kae. Mat. Iki dah siji kae. Duitnya tiba kae, duitnya tiba. Lah. Duitnya tiba kae. Mat tiba meneh. Oh, jumuk meneh. Oh, tak kira ki umah. Jumuk meneh jebule. Wis. Iki kae dah siji kae, Mat. Mas Komet, nika setunggal malih nika. Kae iki lho, tenan kae. Oh, tumbure. Oke, yo tak paringi gala-gala iki rasa turu. Yo.